lampu api. Okay. Coklat ngoten. Iki sing serondeng. Terus iki sing ana zuroe. Assalamualaikum dulurku kabeh, yuk. Iki ana gethok lur, mriku. Gethok asale saka telo. Yuk, saiki yuk ngicipi gethok sing ana ning kene ya. Ah, iku warunge. Ki manggone ning jering Punden Rejo, Kecamatan Tayu. Enak gitu lho, ayo nyubuh. Jalan. Jalan. Ya Pak, iya. Gitu kan ini pinten jenis nih? Serondeng kali? Serondeng, kincong, sama gatak. Gitu sinap biasanya mas. Oh, biasanya coklat. Biasanya nak anu. Kalau sinapnya pas wonten coklat nih. Pas wonten coklat ini. Untuk coklatnya ya api. Niki zuro kali? Zuro sama serondeng. Serondeng ya? Ini kincong. Kincong pakai kelapa putih, nah, serondeng berarti buat pakai kincong, niki serondeng. Gula, mata niki. Pakai gendis gitu. Mata niki. Oke. Oke, kalau tumbas serondengnya gangsal. Kincong nih. Jure. Rati. Gangsal mau. Serondengnya mas, serondeng. Nah, kursi raja yang ini. Pon pinten tahun ini, mas? Pon pirang tahun. Pon pirang, di kau teng beri kau nggih, tesih nggih. Pon SMK. Tolong tahun. Ah, wah, kale. Wah, lulusan SMK. Tak lendok no ketuk di. Balinge alat sayangku mikir. Wah. Kuat tenan. Pinten kilo niki? Nek. Iya. Selawe kilo niki. Selawe kilo ya. Mana? Iki ketok mantep kok. Mantep ngoten kok. Mantep blek. Lek pas ana gaplek. Nah, ana gapleke mah apik. Coklat ngoten. Ketok goreng. Nah, ketok gorenge itu digoreng. Oh, ketok goreng nggih, kados teng Purwokerto apa? Oh, nggih nek Purwokerto sing alit-alit niku lho, bis tinggal oleh-oleh bis. Nggih, teng Purwokerto. Goreng jantan lah. Gangsal. Gangsal. Ana nemen coklat ya. Coklat. Dia musiman nggih nganu nggih. Mit. Nggih, matur suwun. Nggih. Matur suwun nggih. Nggih keling Instagram kali teng YouTube nek anu asin. Nggih. Dijen nek kula biasane jajan mriki kok nggih nate. Gini nek manung misale ajeng ndamel apa online, gedhe online. Sae. Di online ge mawon ah. Ting Grab niku mboten saged. Grab. Grab nggih. Grab iki wis dikira. Nek rencana. Siap nggih, siap rencana. Nggih sae ngoten. Pun boten kan Burama, pun bakal gedhe mboten. Gue tanya mereka nih, kalau patah sih mereka. Darian nonton. Menyenangkan bener. Gue. Neng, buatan Darian nggak tahu lah, patah buatan nonton.
Gini, nek kula lewat mriki kan pasti nonton. Nggih, nonstop anjing. Nonstop nggih. Orang kenal pasti. Orang kenal. Nah, aku kene itu kepentingan banget ngono ta. Nggih, nggih. Barangnya terus saya mau nonton ya. Gih, kalau matur suun. Iya. Jawa. Barang-barang gih. Assalamualaikum. Saiki picep-picep getuke. Dan-dan mangan getuk. Ya, dan-dan mangan getuk. Tapi ora bayar. Iki modelnya ana loro. Modelnya ana loro. Sing iki Zura. Ana Zurae. Iku sing tumpul. Nek sing landhep kaya ngene iki, iki ana landhepe ngene iki, isine serondeng. Enak serondenge. Terus sing serondeng kaya nembak ni. Iki cak cilik bol-bol gedhok. Dengan gedhok diangkat tak gedhok ya. Gitu. Gitu. Getok. Yuk, saiki ngicipi getuke. Ya. Iki mulo regane 1000-an. Iki sing serondeng. Terus iki sing ana jurae. Jura iku apa, Mak? Gula abang. Gula abang. Ora-ora iku pagone kan ana lecara bulan kan. Getok lek ngene yo. Jurae enak. Loki ya? Nah, ini juga main. Ini juga sepi ya, ini juga. Ini juga. Orang-orang tetap. Ini juga. Turun lah.